Assalamualaikum, sugeng enjang adik-adik. Pripun kabare? Mugi-mugi sae sedanten nggih. Nah, dinten iki sinau malih kalih Bu Berli sareng Bu Yuni. Ngelanjutake bab gangsal nggih tentang dongeng. Cobi buka bukune kaca 51. Ning kono ana dongeng sing judule Mangsa Ketiga. Dimirengake nggih. Kali wiwit asat banyune. Amarga mangsa ketiga. Iwak lan yuyu padha bingung. Dumadakan ana bango ngampiri. Bango kondo arep nulungi iwak lan yuyu. Iwak lan yuyu arep dipindahake menyang kedung. Iwak lan yuyu manut marang bango. Bango banjur mindahake iwak. Nyatane bango ora mindahake iwak ing kedung. Nanging iwak arep dimangsa bango. Iwak tiwas kapusan. Yuyu ngerti yen bango ngapusi. Bango dicapit gulune. Nah, dongeng kuwi mau nyeritakake tentang bango, yuyu lan iwak. Dongeng iku mau yang diceritake nganggo basa Indonesia yaiku musim panas. Pada suatu hari sungai tidak ada airnya karena musim panas. Ikan dan kepiting pada bingung. Tiba-tiba ada burung bangau yang datang. Burung bangau itu berniat menolong ikan dan kepiting. Ikan dan kepiting mau dipindahkan ke kolam. Ikan dan kepiting menyetujui usulan bangau. Bangau lalu memindahkan ikan. Tetapi ternyata bangau tidak memindahkan ikan ke kolam. Ternyata ikan mau dimakan bangau. Ikan tertipu. Kepiting tahu kalau bangau berbohong. Bangau dicapit lehernya. Sakniki garapan tugas basa Jawa kaca 52 nomor 3 lan kaca 54 nomor 9. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.